Ngelajengaken tumapak ing tata cara nenggih tata cara krubungan penganten. Ibu juru pangrengga busana keparang oparing pratitis tumapak ing tata cara krubungan penganten. Ngambil laras pelok padat nenem. Janjiku sing sun marasa apa sinet sehenan bumi yen ning tawang ana lintang yen ning
Paripurna penganten sarimbit ngadani tumapak ing tata cara krubungan karana ingkang rama miwah ingkang ibu ki sampun keparenggah ngamping-ngampingi nadyanto dereng ngasat kanang riwe paripaksa penganten sarimbit mangke badhe ngaras pepadanipun ingkang rama miwah ingkang ibu wonten ing tata cara pangabekten ing tata cara sungkem tali dharmanipun penganten sarimbit katur panjenenganipun Bapa Slamet keparenga jumeneng saking palenggahan ingkang saperlu anglolos duwungipun Sri Atmaja penganten kakung Ibu Endang Sutaryo keparenga paring pratitis mrigancaring tata cara ana kidung rumeksa ing wengi teko ayu luput ing lara luput bilahi jim setan datan puron pane luwan tan ono wani miwah panggawe Allah gunane wong lupa satemahan tirta maling ato tan ono kanggo mring mami guna duduk pan si tembang kangen Rahu besok
kan